Alhamdulillahirabbil alamin niki jamaah mboten enten sing nggih niki perkiraan nggih. Prana wonten salah satunggalipun jamaah ngadepi keluarga malih. Alhamdulillahirabbil alamin buktipun ngaos niki senajan kados ngeten-ngeten niki nggih pun manfaat. Sing tiyang ten mriki niku bermasalah sedanten kepingin gadah kerjaan akhire tumut jamaah. Angsal kerjaan mboten mriki mboten napa-napa. Nggih termasuk wonten salah satunggale derek dugi gempol nggih Mas Herman nggih. Niku anggota Dzikir Qafilin. Nggih ngoten bermasalah setelah tumut jamaah beberapa dirubah dateng Allah kehidupane angsal kerjaan termasuk suamine nggih kalian istrine. Mboten tumut malih, mboten tumut jamaah mriki, mboten napa-napa. Nah niku nggih, kula mboten napa-napa, sepenting ilmune pun manfaat walaupun tertangkap oleh akal sekedar mung donya, sekedar mung ekonomi. Niku nggih mboten napa-napa, tapi pun seprap ilmune. Mugi-mugi manfaat ten donya lan ten akhirat. Ngoten nggih. Niki termasuk kathah nggih jamaah ten mriki setelah angsal ilmune, setelah angsal wiritane mboten dugi. Niku mboten napa-napa sing kula herani niku tiyange nggak ada jamaah, wirid-wirid kula diparingaken ten gurune, tapi ngapunten sanes wirid kula niku wiritanipun Allah sak benerane. Diparingaken gurune, enten gurune sing terami, enten sing boten nggih dampake apik lan eleke nggih ten kula. Lah niku nggih tetep kula terami, elek nggih kula terami, apik nggih kula terami. Maka menika kula alhamdulillah senajan kula nggih hidup kados ngeten niki dibanding panjenengan nggih lebih sempurna panjenengan. Tapi kula diparingi dhateng Allah keindahan ten lebete dada niki lan pikiran kula radi tenang. Niku inti sesungguhnya kehidupan ten donya niki nggih niku wau tenang. Sing gadah keluarga nggih pun cukup ibadah ten griyane mawon kalih anak putune. Niku mangkih timbul panjenengan, timbul kesendirian di hati pun panjenengan. Mangke enten rasa tenang, rasa adem, seneng walaupun mboten asal rezeki mung kedhik nika. Bukti manfaat ten jamaah mriki nggih ngoten meniku. Mboten sing tertangkap oleh akal, wah jamaah iku lek berhasil sugih donyane ngeten-ngeten malah tambah nyiksa panjenengan. Niku inti dan mriki jamaah niku sedanten sing hake Allah angsal ketenangan hati. Niku intine angsal kenikmatan salat saged ngrasakaken sesungguhnya salat. Kala-kala wingi nggih tetep salate menika omong-omongan kali pikirane. Nggih, salat ngadhep dhateng Allah tapi diguduh kali pikirane terus. Mocoe mulut niki suratul Al-Fatihah, pikiran niki omong-omongan kalih akal niki ngian. Atos-atos pikiran kiambe, akal kiambe, mokoh niku panjenengan salat ngadhep dhateng Allah, ujiane nggih niku. Kala gak tau wonge ibadah sak-sake tapi sugih, mosok kon gak iso. Lah iku lho tanggamu iso tuku motor, kon gak iso motor padahal kita niki salat. Sing diucapaken nggih hukume salat. Tapi napa kok kados ngoten meniku? Nggih niku panjenengan tangletaken ngaos ten pundi mawon selama niki panjenengan boten saged ngrasakaken sing namine salat sak benere, sing namine perkumpulan jamaah. Atos-atos kathah besok di yaumil akhir mangkih niku neraka jahanam ditempati oleh orang-orang Islam, terutama sing macemipun kula sebagai diaku narasumber, sebagai diaku pemimpin agama. Tapi nggih niku wau sing disampaikno mboten hak-hake Allah, menawi mboten ngerti, menawi ngerti mboten ngertos kula. Ngajaraken hake Allah di eman-eman.
cara Jawa diincrit-incrit ngoten. Sehingga panjenengan bertahun-tahun mulai bujang sampai duwe anak sampai duwe putu mboten ngerti salat sesungguhnya. Nggih. Niku alhamdulillahirabbil alamin beberapa orang ten mriki pun saged ngalami ibadah salat sing sak benere, saged ngrasakno ketenangan atine, saged ketenangan ngadepi keluargae walaupun diuji nggih kados menika-menika saged panjenengan pun nyikapi dengan sabar sesungguhnya panjenengan pun nggadhahi ilmu kesabaran. Krana kesabaran niku sanes dugi tiyange. Kesabaran niku dugi Allah. Sampeyan diuji bab ekonomi kekurangan titik wis babak wis. Pancene ana iki sing dikeki Allah ya sing tak pangan sing tak tedoh nggih niki. Lah ngoten. Lah sing mboten kirang bingung nggih ten mriki akhire. Pun mantun nggih niku nggih alhamdulillahirabbil alamin. Ibadah jamaah niki senajan enten sing nyanjangi wah ibadahe anggotae tambah didik. Mboten napa-napa, tambah kedik niki tapi nggih tiyang ingkang umum sing ngilokaken kados ngoten niku jamaahe saged dikatakan oleh para waliyullah jamaah peringseng. Was rame klontang-klontang gak ngerti artine. Akhire nggih salate ngambang kabeh kehidupane nggih ngawur menika. Ngawure ya napa nggih menika sing namine ngawur. Mboten secara umume termasuk kula niki lek ngakal-ngakali panjenengan jamaah wis diakali kula piyambak nggih tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten ngajenge Allah perilaku jahiliyah. Lah niku atos panjenengan napa sak isone ten mriki salate sampean wacanane sampean tapi sudah mengandung arti hak kebenarane Allah di diri sampean pun wonten ketenangan niku. Nggih senajan niku wau nggih namine menungso sifat sing rada nyeleneh sing rada enten hawa nafsune niku tasih wonten. Mboten saged ical niku, tapi saged ditindih dengan sholawat dengan ibadah jamaah ingkang lurus ingkang bener sing boten berbau duniawi mangkih niku tertindiki ambek hawa nafsu sing kados ngoten-ngoten menika. Alhamdulillahirabbil alamin beberapa orang niki lek sak Gading Rejo nggih jamaah rame misale kados ngoten cukup ten mriki tiyang setunggal mawon kirang tiyang sak Gading Rejo niki cukup nggih misale kuwathah ngoten Allahu Akbar ngoten kan biasa kalian panjenengan ngapunten kula mboten nyebutaken sampean niku mboten nggih mangke kula sing semerap dibanding tiyang mriki setunggal Allahu Akbar ngoten tok niku kirang-kirang tiyang karena napa Islamipun panjenengan pun sekujur tubuh punan lah kula mboten semerap tapi kula diparingi semerap. Lah tiyang Jawi niku mboten enten urusan kali jamaah niki mengusik jamaah niki nggih muga-muga di ngapura dhateng Allah tapi nggih niku wau Allah pun janji sapa sing mungsuhi jamaah krana aku tidak berbau duniawi maka Allah sanjang akulah mungsuhmu. Nah niku senajan mriko nggih Al-Qur'an sing disampaikan, senajan nggih kitab sing disampaikan, tapi lek ngakali jamaah ten ngajenge Allah jahiliyah, perilaku jahiliyah ten ngajenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meniku termasuk ulama lebih bahaya dari orang yang bajingan, orang yang tak bersolat, orang yang meninggalkan agama niku lebih kejam. Yang sing kados kula nggih termasuk kula niki lek ngakali panjenengan cukup panjenengan misal Allahu Akbar niku sik kadang sampean krana napa Allahu Akbar panjenengan Allahu Akbaripun panjenengan mulai pucuke rambutipun panjenengan sampai ujung kukuipun sukuh panjenengan sikil sampean niku serentak Allahu Akbar lek menika
termasuk kula sing nggih Allahu Akbar nggih mek ten lesane tok. Napa malih sing liyane katut mboten. Tapi alhamdulillahirabbil alamin dan mriki pun jelas saged ngrasakaken tentang ibadah napa mawon walaupun tidak di atas sadadah. Panjenengan pun saged ngrasakaken. Jangankan panjenengan niku secara fisike panjenengan total sadar tilem mawon sampean diparingi dateng Allah termasuk hitungan ibadah. Nggih, termasuk kula sebut sakniki termasuk Mbak Hurin. Mimpi, walaupun mimpi, tapi datang Allah diparingi hitungan dengan ibadah. Mimpi pun Mbak Hurin niku dipertemuakan dalam keadaan Khole Romo Yai Hamid. Nah niku Khole Romo Yai Hamid. Dipertemuakan dengan nggih niku wau para ulama-ulama termasuk nggih Waliullah Romo Yai Hamid. Sadar total bangun. Nah niku kaget. Nah niku sesungguhnya kagete Mbak Hurin niki dikengken langsung sholat, langsung dzikir, langsung nggih sholat menika. Mokoh dateng Allah Mbak Hurin diparingi ilmu. Mimpi niki menjadi nyata dalam keadaan fisiknya sadar total ibadah ning Allah. Ngoten nggih Mbak Hurin dak bener nggih. Tapi jangan tilem malih. Nggih. Nggih. Lah niku, tapi sadar pertamaipun ngoten Mbak Hurin. Terus tilem malih nggih. Lami tilem malih mboten. Sholat. Nggih, alhamdulillah sampean sholat. Iya, sholat itu apa? Sholat zuhur. Nggih. Waktu mau apa? Wudu. Wudu itu Getar dadanya. Nggih. Tadi itu siapa ya? Yang putih pakai putih. Dan nggih. Siapa gitu. Nah, niku Mbak Hurin dalam keadaan seperti itu bersambung mimpinya. Kan gitu Mbak Hurin ya? Iya, yang terakhir itu kelihatan wajahnya senyum. Ah niku. Nggih. Yang awalnya itu apa? Jalan gini kayak enggak Tanah ya. Nah itu niku Mbak Hurin pun jelas kejadian niku wau dalam acara Khole Romo Yai Hamid. Ada sosok putih di lokasi itu gitu Mbak Hurin. Iya. Dan itu siapa? Nah niku. Siapa niku? Nggih saged bisa dikatakan niku Mbak Buyute Mbak Hurin karena beliau adalah masih darah Sunan Ampel. Bisa dikatakan itu malaikat. Malaikat. Nah ini karena apa? Dilihat dari fisik beliau, muka raut wajahnya tersenyum. Itulah yang namanya sedekah paling ageng dengan ukuran harta ataupun apa. Lebih besar dengan sedekah tersenyum karena itu yang berbicara adalah Rasulullah. Lah niku, siapakah sesungguhnya beliau? Alhamdulillahirabbil alamin, saya diberitahu bahwa beliau adalah malaikatipun Allah. Mudah dan meriki ilmu bertemu malaikat, ilmu keimanan bertemu Rasulullah, keimanan bertemu malaikat Jibril. Mudah dan meriki. Napa kala wingi menika susah. Krana gurune nggih kula niki berbau duniawi, boten ngalami dongeng nyeritakno olehne maca, olehne krungu sehingga jamaah boten saged ngalami kados ngoten-ngoten menika. Boten saged krana nggih niku wau. Mboten ngalami wani ceramah kados ngeten, akhire nggih intine krana duniawi, akhire nggih mboten nyampe datang Allah, sampai ten ngajenge Allah dinilai oleh Allah perilaku jahiliyah. Dan kajenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulama lebih bahaya dari orang-orang yang nggih ninggalaken agama. Niku nggih dadose niki wau alhamdulillahirabbil alamin manfaat jamaah niki ten mriki sing bab ekonomi pun dirubah
sing bab nggih enten masalah sing gaib menika termasuk ujian dari orang-orang iri dengki sekitarnya. Mugi-mugi tiang-tiang ngoten itu di ngapura datang Allah. Kita mung sanget bisa mendoakan saja. Tapi takdiripun Allah wa alam shawab nggih. Alhamdulillahirabbil alamin manfaatipun jamaah niki mugi mawon dados putra putri pun panjenengan sak pitung turune panjenengan angsal barokahipun wong tua sing sak bener-bener iman dateng Allah. Iman datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Jam 2 Ramadan.